jeneng kita ulun menehi tetenger Bambang Wisageni ya Bambang Wisageni. Ya. Merga jeneng sira lahir lan dewasa. Lumangkar wisane geni kawah candra di muka. Ya. Terus nek ana anak iki ya mesti ana bapak karo ibu. Dino ya bener. Aku ki anake sapa, Mbak? Lah iki. Sik. Madheparana. Nolerono. Kowe weruh apa? Niken Salindri dudu kuwi. Kalau sawangan sing do sepaton. Kae sapa, Mbak? Kae para dewa. Wong nandur ki ngunduh tang nyaur nyilih balikake sing gawe bakal nganggo. Ki engko kelakon enek wong tuwek-tuwek ditonyo cangkeme karo bocah. Sapa iki? Aku Bambang Wisanggeni, kowe sapa, Pak? Aku dewa. Oh, dewa. Ya, ngerti dewa ora? Gedhe tur dawa, dudu. Dewa ki sing mapan ana ing Kayuwangan. Bathara Indra. Oh, Pak Indra. Ya. Aku arep takon Pak Indra, takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Sapa ibuku? Ora ngerti. Jotos cangkeme. Sapa iki? Aku Bambang Wisanggeni, kowe sapa? Bathara Penyarian Carike Dewa. Oh, Pak Carik. Ya. Nek ngono kowe nang kene dadi carik. Ya, aku dadi carik. Nek ngono kowe ngerti ning babatan iki randane pira, prawane pira? Raimu. Ora usah takon perkara kuwi. Kowe iki ngopo? Aku arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Tonyo cangkeme. Mbah. Au Bathara Yama Dipati. Kowe ya dewa? Dewa. Dewa raine kaya barongan. Pancen aku sak rombongan elek dhewe aku kok le. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Kowe gaweanmu apa Mbah Yama? Gawe aku njabut nyawane wong. Yen ngono aku jabuten, wong enek tulisane kok njabut. Ya ora duwe hak kowe iki ngopo? Aku arep takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku? Ora ngerti. Tonyo cangkeme. Kowe ya dewa, aku tukang sono nih. Oh ya wis, selamat. Nah, era muni tukang son raman. Piye Wisanggeni? Ora nek sing ngerti iki, Mbah. Noleh ora ono. Roh apa? Kaya ana dewa nganggo seragam abang, kae jenenge Bathara Brahma. Bathara Brahma iki dewane geni. Dewane geni? Heeh. Kaya ditakoni, takoni. Nek ora ngerti, jotosen cangkeme. Siap, Mbah. Engko enek lakon mbahe ditonyo karo putune iki aku. Rasakno Brahma kuwi dadi wong tuwa miar-miur. Kowe sapa? Bathara Brahma. Kowe sapa? Bambang Wisanggeni. Sing ngamuk dudu wayahe, dudu wancine iki kowe. Yo, aku
bapakku sing ngamuk. Asli, sak nomer bocah cilik yahene ngamuk iki genah putune wong gendeng. Yes, ben putune wong gendeng aku mau takon. Takon apa? Sapa bapakku? Ora ngerti. Ibuku